Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bihusni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina haza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Sul khusus limu alif hazal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi ngulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Kana na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Ibrahim la halimun awwa'um munib. Inna Ibrahim sak temene utawi Nabi Ibrahim iku la halimun yakti wong sing halim. Wong sing anu napa jenenge lemah lembut. Apian. Ae tegese ghairu ngajulin. Dudu wong sing ngajul, dudu wong sing alah apa jenenge, dudu wong sing kaku, gampang nek cara nggene dhewe. Ngalaku liman ing atase saben-saben wong asaa kang gawe elek sapa wong ilahi maring Nabi Ibrahim. Fali zalika mongko krana mangkono-mangkono nek Nabi Ibrahim halim. Tolaba mongko njaluk sapa Nabi Ibrahim takhiral ngazabi ing nunda siksa nganhum saking kaume Nabi Lut. Rojaan krana berharap utawa roja'a ikdamihim krana berharap baline kaume Nabi Lut ngalal imani ing atase iman wa taubati lan taubat nganil ma'asi saking pira-pira maksiat. Awaun tur Nabi Ibrahim niku duwe sifat awaun. Sumarah. Awaun iki sumarah. Pasrah anu bongkokan. Ae tegese kasiru tadorungi okae DP-DP. Hati awaun iki le DP-DP nang gone Allah, ilallahi maring Gusti Allah. DP-DP maring Gusti Allah. Nginda wusuli syadaiti nalika tumekane
kangelan rekoso utawa kepahitan ilal ghairi maring wong liya. Munibun tur wong sing munib. Wong sing berharap apik. Ae tegese rajaun wong sing berharap ilallahi maring Gusti Allah fi izalati zalikal ngazabi ing dalem mangkono-mangkono ilange utawa ing dalem ilange mangkono-mangkono siksa nganhum saking kaum Nabi Lut. Sifat apike Nabi Ibrahim kaya keten iki. Nabi Ibrahim ki wonge halim. Nek cara jenengan-jenengan ya lemah lembut ora isonan. Wong iki ora isonan. Ora tegelan. Karo wong sing gawe elek ngono wae utawa wong sing duwe kelakuan elek ngono ya ora terus ngetokke sengite kae ya ora. Nek jenengan tak kewalik, jenengan elek kono apik mah jenengan sing sengit. Dadi kewalik. Nek Nabi Ibrahim ora mbok weruh wong sing elek ngaten niku ora kok terus sengit kae ya ora. Malah kepara dianu didongake. Didongake kepara. Semoga-moga ora saiki ya sesuk. Ketoke kok saiki urung gelem ngaji ya sapa ngerti wong urip ya ora ngerti kok. Rasah dunek-onekke urung gelem salat ya sapa ngerti. Urip ki cangkriman saiki rong salat saiki rong ngaji mbuh jedul pituduh saka ngendi sangkan parane gluwing malik gelem salat, gluwing malik gelem ngaji rak ya ora ngerti. Kadang kala wong ki mung turu ngimpi didupak jaran ngono ya. Iso balik ngaji ngono. Bape jarane iki lek dupak karo bengok kaya ngaji ngono kaya omak berbuah. Kok digetak jaran ya. Kok dadi waduh iki gek perwujudan malaikat Israil to mangkat ya iso. Padahal wingi jan wah anti-anti tenan nek karo ngaji kok tiba-tiba wong ki aja gampang sengit nalika saat itu weruh eleke wong. Model Nabi Ibrahim ngeten niku. Nalika saat itu weruh wong ki elek ora kok terus sengit ora karena isih dalam tataran cangkriman. Nek isih urip ngeten iki tatarane isih tataran bumbuan. Wingi ora salat, isih bumbuan wong isih urip kok. Sapa ngerti sak niki mongko gelem salat ngono kuwi lho. Kaume Nabi Lut ku elek banget kelakuane jan elek. Ning Nabi Ibrahim meksa ora kok terus nyengiti ngedohi ora. Ngantek ngerti banget nek malaikat arep ngedukke siksa. Niku kuwe meksa ngerih-rih malaikat kon nunda kok siksane. Nggih ampun ngaten wong Jawa arep saiki elek kae. Isih ana kesempatan lah isih ana peluang. Dinggo apik nek saged estu mang tunda. Ampun disiksa sik utawa ampun dikeki ngazab sik nek saged ditunda. Nabi Ibrahim apike kaya keten niku talaba takhirul ngazab ngandum. Karena berharap baline dheweke nenggon iman karo tobat. Aja ujug-ujug terus langsung tes, aja ujug-ujug langsung tes.
Ki nek diterapke nggo wong wedok itu angel wong wedok iki mutungan to wong. Mutungan. Wong kene ya ming nundang ngono kuwi engko nek kono le ngukumi beda. Cara jajan ngene sing wedok iki ngejak jajan. Aku ngelehe. Ayo golek soto. Sing lanang iki ya engko sithik tak ngerampungke lehku guyang sapi. Ya upamane kok iki mingen ki kok. Kene iki mikir tenanan sih malah. Lain jawab sing lanang ya wis iki tak ngerampungke lehku ngupakara sapi ora guyang sapi. Lehku ngupakara sapi ngono. Ngono iki langsung bengok sing wedok. Ora gelem ya wis. Iki wis rungokno. Nek ngaten niku wong engko sithik tak ngerampungke. Kok langsung divonis ra gelem. Padahal engko sithik lho, engko sithik iki ora iso ditafsiri ra gelem kok ya. Kecuali gah aku arep ngupakara sapi lah kuwi. Engko sithik karo gah iki beda. Ning wangel wong wedok wis ngono kae sok-sok egone iki dhuwur ning nek dilokke nesu. Dilokke nesu. Kowe yakin kabeh wong lanang ngakoni lho ki asline. Ngopo-opo. Ame ngalok iki kok endi ngaren leh munjangan kasinen. Mengkur iki kan sebuah alah mengkritikan biasa lah enteng kok endi ngaren leh munjangan kasinen. Ayo sesuk tak ranjangan. Wih salah siji jawabane. Sing sengak meneh. Nek doyan dipangan, ora doyan rasah nyacat. Wes. Tobat ya Allah. Mula sakjane sing ngampuh iki wong lanang-lanang wong atine jan. Ati segara. Wah didar-dar daden wis mengkur meneng wis. Watine wati segara tenan. Top tenan. Lho apa-apa diputusi nganggo mutungan. Wong Nabi Ibrahim weruh elek kaya ngono wae ora ngedohi, ora nyengiti, ora kok nututi ndongake elek. Nek kita weruh eleke wong ngono ora nututi ndongake elek. Nututi ndongake elek. Gampangane weruh wong mendem ngono tututi dongane. Ben muga-muga modar pas mendem. Lho ae to bareng iki. Mah tututi dongan. Ramutu tenan. Rakyat dongane apik. Semoga-moga ndang tobat, mesakake nek ngantek mati mendem. Nek ra angel omong ngono kuwi. Ku jelas angel lho ya. Iya akhlak kaitane iki akhlak. Kuwi wong liya. Wong-wong omah we kadang kala nek weruh eleke ngomah ngono mah dongake saya elek sih. Mah dongake saya elek. Mbok yo urip ki ora mung dientekke nggo mancing, Pak. Iki upamane kok yo. Lah gawe contoh piye nek aku dhewe? Engko nek gawe contoh kono keloro-loro. Mbok gawe dhewe. Mbok yo urip ki ora mung dientekke nggo mancing, Pak.
Wah, aku hobine mancing. Ket kowe lahir wis mancing. Dadi ket kowe lahir iki aku wis mancing sih. Saku nek dindeksa iki ora iso. Wo lah domongi kok angel. Muga-muga mati pas mancing. Lah ya wah lah iki. Cetha genah iki. Donga sing ngawur wae. Duwahi aja gampang mangkel neruske nganggo donga sing elek tapi melu akhlake Nabi Ibrahim. Inna Ibrahima la halimun. Nabi Ibrahim ku halim. Panjenengan ya duwe sifat halim. Weruh wong elek iki ora kok mangkel sengit tapi ndongake apik. Ora mangkel sengit ning ndongake apik. Sip tenan niki. Bahkan Nabi Ibrahim ki duwe watak utawa duwe sifat apik meneh jenenge awaun. Halimun awaun. Awaun niku napa jenenge akeh DP marang Gusti Allah. Nalika tumekane kangelan kepahitan utawa tekane urip rekoso sing dilakoni karo sing ditampa marang wong liya. Dadi nek ana wong liya kangelan, ana wong liya rekoso, ana wong liya pahit, ana wong liya gedungsang-dungsang. Ngeten niku nek Nabi Ibrahim terus ora mentolo. Akhirnya terus tadoruk DP marang Gusti Allah. Ya ndongake apik, ketemune ya ndongake apik. Paling ora muga-muga kuat paringi sabar Gusti Allah wong kabeh panjenengan. Dadi ora kok nyono elek. Ora duwe penyono elek. Nek jenengan weruh wong liya gedungsang-dungsang lu nyono elek. Nyono elek gedungsang-dungsang urip pahit iki. Wah, le nyono wangun kae sih. Halo kae deloken saiki mung ngepit to. Wis. Ming kari ngepit kae. Ora padha karo nampa utawa ngunduh pakarti. Lah ngopo kok ngunduh pakarti? Lah lemah wong tuane iki dientekke kok. Wah, wis tobat. Ayo kualat karo wong tuane iki kapok ae. Lho ngono ku malah jladreh ora karo-karuan. Dadi nek ana wong liya kangelan rekoso iku mah langsung diblesek-bleseke sisan. Mesakake. Weruh kanca ngono saya kempot ya dilokke galo kok ngono kae lho. Kae ngantek kempot kok ngono kae. Ora kok kaya nutut kae iki. Ora kok ya wae lah ndak dina dinggek-nggek sing wedok iki. Piye-piye kok mung dinyono elek wae. Mbok kaya Nabi Ibrahim awaun, dadi ana wong liya rekoso ngeten niku ki mbuh kae ngantuk awake entek kempot kae. Panjenengan langsung lah ya wong ki angger urip pener karo bener ya kadang kala nggawa efek fisik. Kempoto kae wong kae iki nanggung jawabi keluarga, siap rekoso, siap kangelan. Justru sing ganjarane akeh iki sing ngono kae. Sing kempot cilik ngono kuwi. Mah ganjarane akeh mbane lemu mrusuh ra ngopo-opo ya. Iki ora ora ngimbo sapa-sapa ora kaya. Ning mengkur ngomong perbandingan kok iki. Ora ana sing dempo. Terus
Oh nerangke sipate Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim iki top tenan. Dadi weruh kangelane wong itu anane ming ndonga apik ora kok malah ngembles-ngembles iki ora. Jadi weruh wong liya ngaten niku ilal ghairi wong liya kok kangelan pahit rekoso ora dimbles-mbleske. Ya ana wong aja neh kok rekoso wong jenengan ki ana wong liya ora rekoso apik we le biji elek kok. Kuwi cetha ora rekoso apik. Misalkan misal ki berarti ra nyata. Kok ndak darani nyata. Misalkan ana wong liya ngeten iki gelem ngaji, wong ngaji ki apik kok. Ngaji ki apik. Gelem ngaji ngono ya menurut biji jenengan mesti gesek. Saiki wae ngaji Karang Radet duwen lho ya tobat ora ngono kuwi. Ngaji ya di biji elek. Pahit rekoso ya ming padha wae di biji elek mbut sih. Lambe mripate jenengan sing ora beres iki. Nek ngetke karo nek omong ki ya kaya Nabi Ibrahim itu weruh wong liya rekoso ki tadarruk DP marang Allah nganggo ndedonga sing apik. Jan nganggo ndongake ya paling ora penyono lah nek ora ndongake penyono. Prasangkane niku apik. Ora kok nek mbut gawe mesti ngantek tekan bengi. Ayo jenenge wong tanggung jawab gek ngomah men cukup ki ya ngono kuwi malah wektune entek nggo ibadah. Iki tadarruk jenenge tadarruk DP niki ngono kuwi. Weruh wong mbut gawe sok lunga bengi mulih malah jenengan kuwi gek mbut gawe apa kok ngono kuwi. Nek wong sing selalu berprasangka baik ya aku jenenge wong tanggung jawab tenan nyatane ya kalau deloken kae saiki ipel-ipel kae mburu mah ana wesi nglumbruk kae. Kae duwe target kaya arep ndandani omahe misalkan. Gotong royong ora menyang ngono ya wis nek wong le nyono mesti elek kae nek kae iki wonge angel. Kaku. Yes, mah ming radong. Sing siji malah nyono elek. Nek kae sesuk ketoke ora bakal mangkat. Lho kowe kok iso duwe biji ngono? Karena kae iki pahitan ra cocok karo RT-ne. Yes. Lha muni pahitan ra cocok karo RT-ne. Dilalae ana sing sing duwe watak kaya Nabi Ibrahim awaun. Hati kasiru tadarruk. Langsung nimbrung. Ya ora ngono kok ya le iki posisi gotong royong ra mangkat itu masalahnya nyambut gawe. Kaya mbut gawene hasil sithik kaya ngerti dhewe anak 3 sekolah kabeh. Nek ra nyengkol mbut gawe engko le ngragati ya piye wong sing loro we galu kuliah kabeh kae. Sekarang kowe santai. Kepenak awakmu kok ya kayak anakmu wis do gledhek kowe nang omah wae ditopi ro anak. Lah nek wae rak ya iki jenenge kasiru tadarruk selalu berprasangka baik, selalu duwe penilaian positif terhadap orang lain. Ora mengkur ngelak-elek wae. Kira ya nek dibalekke karo keseharian kita ngalor ngidul to Nabi Ibrahim. Kita ya ora ana sing modele selalu melayu nang nggon sing apik, positif apik. Mbok apik eleke wong liya ki ketemune ming negatif. Kuwi rasah wong ndi-ndi. Kene wae. Lah kadoan. Rasah sapa-sapa wong omah wae.
wong omah wae. Wong omah ki keluarga ya jenengan karo garwane jenengan ngono ya urung karuan lho selalu berpikir positif ya urung karuan lho. Sing wedok njaluk dit Pak, agek dit apa lho dit wis tak ulungke kok le. Lho, aku ki gek ya ndit angger duwe dit tak ulungke, duwe dit tak ulungke kok le. Dit apa? Ngono engko wong omah le prasangka nek karo aku wae suarane kaya ngono. Wes nyatane mengkekke wong liya to. Wah, ora tobat iki wis. Kuwi wong omah wae prasangkane wis angel. Kalimat anu nek ngeten niku jenenge kalimat samar bimakna nabok nyilih tangan. Sing nggo nabok cah nom-nom padahal kuwi kelakuane wong tuwa. Kowe tenan wong wedok iki kadang kala nampik tenan kae sih. Cara bleger ngeten niku wingi kula ki ndedit 300. Wes, kaeke mbok wedok 100. Nggo ngisi bensin karo dienggo tuku iki kae meh-meh 100. Nggih wes. Karek 100 lemune arep menyang nyumbang kei meneh berarti entek. Tek, jaksane entek. Wes, oleh 300 wis cetok. Ning sing cetha playune ngerti aku ngeten. Lah iku awan-awan ana dit ora walah dit apa. Wes dasare nek ro aku lah wis tobat ini. Lah ya ro kowe semono kuwi nek ro wong liya ora ana entek dite kok. Rumangsane ngangah gak ngene iki sugih kae apa piye? Nek modele ngono kuwi aku nek kon kaya Nabi Ibrahim urung iso aku. Lah wong cetha playune dhuwit ki entek anggaran entek. Ketoke kok wong sugih kae wah. Iso udut we tak oleh ngekeki terus nek upamane ora ngono saya min tak omong. Nilai kadang kala mbuh le nyonohi wong cetha duwite semene nggo ngene wis entek terus. Ha kok dadi dinyono le mune. Kuwi ming wong omah kuwi angele pol to untuk merealisasikan berwatak baik seperti watake Nabi Ibrahim saja wis wangel iki. Lunga kadang kala sinau sekolah, maksude sekolah iki sesuai karo apa sing dikarepke. Misalkan silaturahim. Niku sebenarnya sebagian dari silaturahim niku sinau sekolah. Aku tak dolan ning ngene kanca rono, wong kono iki ketoke duwe usaha ngene iki, takon-takon mbok menawa engko tertarik iso tiru-tiru misalkan. Iki aku tak dolan rono ketoke usaha blumbang apik misalkan. Ning wong wedok kadang le nyono wis ngono kae. Mulih sing wedok pas madang kae ora nawani kok ya. Ora nawani. Unine wis langsung nyelekit, "Maaf lho Pak, ra tak tawani wong kowe wis madang." Lah ora tobat. Piye kuwi nek ngono kuwi? Angel to? Angel tenan yakin wis. Mula nek kon tiru-tiru watake Nabi Ibrahim wis angel iki angel. Tetep angele pol. Ning ya sak karepmu nek arep ora tentrem. Ngono kuwi marai ra tentrem, masalahe kokean prasangka buruk, suudzon, biji elek kudune awaun. Awaun ki DP marang Allah biji apik tentang urip lan rekasane wong liya. Ora nyengiti tentang eleke wong liya. Lah kok malah ngono ae. Ning ya sakarepmu wis iki men dirasake jajal. Nek kula arep tiru-tiru iki aku arep tetep. Tiru-tiru iki penak men pikiran tina. Wes, weruh jenengan elek ngono iki aku ora arep sengit.
Tak dongake sing apik. Wes niki muga-muga do dirindani Allah, do diberkahi Allah, iso nderek Quran, mekoleh hidayah saha safangate Quran tekan dina kiamat, tekan ngalam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu alam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.